gurung-gurung wis didisiki iku mi. Kakasen. Dadi gak kathik assalamualaikum ya. Ya tetep ate ojo ngreken arek-arek. Lho lah nggih, sreweg kepoke. Nggih saderengipun dalem ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab cuma ten ngajeng mawon. Sing mburi gak ono sing jawab. Nggih, apa maneh sing kanan gurine iki belas gak jawab. Malah rasan-rasan yuk. Rasan-rasane ya napa? Lho sing metu gapura jarene. Loh. Nggih mboten napa-napa wong antene gapura niku kan nggone napa niku keluar masuke penduduk ngoten niku lho dugi Kediri, dugi Jombang kan mesti enten gapura. Lah awake dhewe iki ya gapura ya ben gak salah. Awake dhewe iki kan yo lebokno Seniwati. Ngetokno Seniwati maneh. Ya gak ngono, wong kok rasan-rasan. Lah mboten napa-napa lumrah niku. Nggih. Monggo dipun jawab sareng-sareng nggih. Gak kompak ngantuk jean. Dijawab sareng-sareng nggih. Mugi pinaringan berkahing Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah katur sing rawuh. Amin. Selamat warga desane. Amin. Selamat sedaya pimpinan desane. Amin. Ugi kaya selamat sedaya senimane. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Delon Mami Okta sing salam jawab kabeh. Nggih, kepireng kok. Asalipun jenengan uluk salam niku wau nggih pireng. Jawabe nggih pireng sampai sama Lea. Sama Lea iku apa? Tempat penguluran jasa. Atur konjo dumateng para rawuh para sepuh pini sepuh adi sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya. Matur sembah nuwun dumateng para warga ingkang sampun mirsani. Uga ana sapa ayu? Nggih, mboten suping ngaturaken matur sembah nuwun Mami kagem channel-channel YouTube ingkang rawuh ing dalu menika sampun bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Tenggene Budi Wijaya TV wonten serial komedi humor. Nggih. Wonten ludrukan Nggih. ingkang terbaru nggih menika campur sari. Campur sari ndelewung anti galau. Lan apabila jenengan kepengin pirsa sejarah seniman seniwati sak Jawa Timur tumplek-plek ten gene channel YouTube Gundul TV. tasih ayang koyong dinten iki padatan saben nggih menika sound system yuk. THC Audio. Lighting Fortuna Lighting idolane arek Jombang. ugi konjo matur sembah nuwun dulur-dulurku sabu tepuk tangan sabu kabeh. Nggih. Matur sembah nuwun dalem maturaken kagem penggemar-penggemar setia Budi Wijaya sabu saking Sobo Punden Abah Solikin matur sembah nuwun rawuh ugi Wotan Sari ugi Lamongan Tikung Watu Gede Bunga Ria saking Asem Gede Abah Didi ugi saking pundi malih Mi? Setro tim Kopior Abah Samroni Abah Jarwo ingkang sampun mirsani sembah nuwun ugi tim Pedhot Jalur Langit Kaji Suwut ingkang sampun mirsani ugi. Nggih matur sembah nuwun. Yuk Nggih. wonten informasi temriki Napa? kasengkuyung dening dua sponsor. Napa niku? Salon Hera Wangi Wedding yang terkenal Mama Hera. Oh nggih. Ugi kunjuk Harum Makeup Wedding sami-sami Banjaran. Nggih. Wis Salon Hera Wedding kali salon napa niki Mbak Hanung niki Mbak Hanum melayani paket wedding. Oh nggih. Tradisional, Nggih. modifikasi, Nggih. nasional, wis tumplek-blek, paket-pakete komplit. Oh nggih. Ono paket elit, Napa? paket elit. Oh nggih. Ono paket tengah-tengah. Ono Nggih. paket kaum duafa tadi iki padha milih sing endi. Oh nggih. Apa maneh anak yatim piatu? Nggih. Insyaallah digratiskan. Oh nggih. Oke mboten supir
Sakar Santri Sawonggale Abah Muin saking Glindah matur sembah nuwun rawuhe. Pasukan botol kecil beringin anom cerming gresik Bang Sandi Bang Sadewa saking Sugeng Balung Dalu. Panggang matur sembah nuwun. Nggih langsung kemawon Yuk nggih. patatan sampeyan gemenika Pedayan Sekar Sari Serbar Sepi monggo dipun wiwiti sesarengan duo wedding Trans Jatim Sugeng Dalu. Iya Wong Gandeng Trans Jatim weh ngono ae mencep kok. Kaya ngene rasane tempe kaya kentang dibunggu rawon kaya ngene rasane ati kaya wayang ginawi lakon. Sepinangale matur sembah nuwun sohane para warga ingkang sampun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya. Langsung kemawon dipun aturi primadona saking keluarga dalem Ludruk Budi Wijaya. Riyen nek mami niki wonten serat dalam waos riyen nggih. Mengke kelek wis kadung iku Lali. Sembah nuwun mas-mase saking keluarga YouTube. oh niki saking niki mun doangu. Nggih. Abah Kusnan, Ibu Abah Rofiatun Kusnan. menerima pesanan kambing nggih untuk akekah ugi kurban siap saji saking Pidodo RT Setunggal RW Gangsal Desa Sumput. Lagunya ingkang dipun suwun bojo Nggih, dua bojo dua. bojo loro Nggih. nggih Nanti monggo ki apa Kusnan kok gak ketok. nggih bisa menghubungi langsung kemawon WA-nya ini 085 852 114259. Langsung kemawon sesarengan duo artis. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Ning Bella Firmansa dan Ning Adis Bagaswari. Kinengipun Salome ugi Sugeng Dalu Kaji Jamian Jelagar Bekecot Nggih. ugi Abah Suyanto ingkang dipunaturi calon penanggap Nggih. nggih Loh, Sugeng Dalu calon penanggape iki akeh
Mi. Wakeh. Cuma kari ngenteni tanggale sing kosong alhamdulillah ya Mami. Bulan songo wis full. Nggih. Pokoke lek kate nanggap ndang jauh-jauh hari ndang cepet ndang DP. Nggih. Ugi kocok wonten informasi dumateng jenengan sami khususipun panitia ataupun warga. Mbok bilih ngersakaken gending cukup dibawa aja nggak boleh naik. Nggih. Ben awake dhewe iki kelihat etika, estetika, kecantikan. Oh, nggih. Nggih, langsung kemawon. Si cantik jelita ning Rani Asmara dan ning Dias Aprilia. Anyar. Jombang esok eleng sore eleng dieleng-eleng ora tau disambang kan kali kula kali arep nyabrang gak nok wate edan gemati kula gemati yen tak timbang padha abete sok nyaling sore nyoleng solengane arek Surabaya esok eling sore eling dieleng-eleng ora rumangsa Rating sampun kapireng keningipun sesarengan Mbak Rani kali Mbak Dias. Dias. Langsung kemawon. Sing duwe gunung cupak. Ning Sanana Disco Semerbak Seng dan ning Marsa Aulia maneh mencelok nang pari aja ngenyek lemas karo wong wedok nek ditinggal lunga setengah mati Ngalang keke walange katung walang katung dawa sudange walang katung dawa sudange barang wis kadung dikapake irang-irang sing arang-arang timbang klali luwung tintinge beno seneng aku gak ngelarang angger gak lali kewajibane walang kekek kok tak ombeni yen wis wareg mulya ngulon sampe tuwek jamian tak tresnani mula aja sampe lak dipek wong jos kan pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya manise Jawa Timur caritran Jatim ning Nyantika Dimasari ning Nur Kumaladewi ganda selawasa solae syukur saking para wong neman ayo manut talirane jaman tanah selewu adikku kuyuyan selaganmu saya nambahi wangun dasar ayo lancar kuning ora urung adikku dadi komeng esma sedidik aku trimo kena tangguh tamu tangan kore awange tan sale wong atiku tak bisa lali Mami
dolanan Mas Ardi. Ayam tantram sawangane. Nggih. Langsung kemawon. Masih pelantun tembang-tembang manis campur jari dan juga seorang mua yang terkenal di kota Jombang. Ning Ani Kumala dan Ning Kiki Amelia. Aroma manis, aroma manis, aroma manis, gulane pasir, gulane pasir, sing manis, tak pikir-pikir, aroma manis, aroma manis, aroma manis. Beton lamongan wedone lamongan sing manis dadi omongan romanis lopatku katone sing manis katone ati Sing manis ora ketemu aroma manis aroma manis wetone Jombang aroma manis wetone Jombang wis suwe ora nate sembang Kaireng gede ngarum manis Bu Menik kali Bu Amel. Monggo dipun aturi salajengipun. Peranan-peranan penting Budi Wijaya, Ning Yuni Suyanto, Ning Fikum Sukrisna dan Ning Rizky. Masih bersama Bedayan Serba Serbi. Sak lembar godhonge karo watone sabar sak betara yang mas tentu soas sak solae cembung beten neng ajuk wis suwira nate kepadok jare longongan su neng pengawan sul suwira ketemu awang anti guru yen ketemu aja kuyang-kuyu jamang paryane eling kaitane Jamong katar jenengan sami sesarengan Mbak Fikum, Mbak Rizky kali Mbak Yuni. Pengreman-pengreman asri Budi Wijaya, Ning Susan Warsono, Ning Marimar, Ning Titin Subayu. Anyar Mas, mari mudun mesin anyar. Empat seniwati sekaligus, Ning Sartini, Genes gonas ora butuh kae-kae butuh kumung nyambut gawe dari mana datangnya lintang dari Solo turun ke kali dari mana datangnya
santri saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya langsung kemawon. Senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya yang pertama dipun pandegani Ibu Yayu saking Mantuk Lamongan. Ning Mary saking Mojosari. Ning Irma Arifin Saking Jombang. Kanthi gending Bedayan Jula Juli nonstop. Suwane para warga yang sampun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya. Nggih menika patetan sampun Bedayan Sekarsari serba serbi. Langsung kemawon Mas Jono mblender ngiri kembangipun campur sari. Monggo Mas tarik. masih bersama Delewung Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Letting idolane arek Jombang. Sumonggo Mas Jono. Suyanto nandi wonge Sapuji Nandang Sugeng Dalu sehat selalu.
kaya iki Riko sing bisa nerimo apa kudone nyiksa batin raga Riko mutusno ninggalno Sampun kapirang temangipun wis sisa sareng katrajenengan sami nggih. Saking keluarga tuan rumah ngersaken gregis nggih. Apa Joyanto? Budi Wijaya cintaku hanya kamu cinta merah merah jambu rinduku hanya kamu rindu hangat hangat gugur lihat pohon pisang tinggal berdua hanya sekali
saja yang di hati. Aku tetap setia sampai mati. Hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat, hangat gugur. Ini ya. Jelongkep yuk. Tasar. Kepingin iso urip tentrem, ngarep-ngarepno bisa urip seneng. Biareng riko, yo biareng riko, iso nemong kadung ambi wong liya. Ulas riko
Bapak. Mbak, Rombongan kabokmu dari tinggi. Sopo kebon, ayo. Ayo Mas. Apa Gusnan? enggak lagi tangan. Abang biru lampune disco awakku kurang pas pikir bojo loro bojo sing anom jaluk disayang sing tuan jon waka ditinggal yo diramu ora bisa turu handok tresno mas uga adem waktu mikir butuhe mikir blasane yo rasa iki rasano dhewe Bojo loro teko kabeh. Budi Wijaya tok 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 Sumanun. ses lagi abang biru lampune disco awakku lampu mas pikir bojo loro bojo sing anom ajaluk sing tuan jon waka ditinggal ayo mas siramu Ayo sayang. ora bisa turu handok tresno mas uga adem waktu mikir butuhe mikir blasane aja rasa iki rasano dhewe sikat Selino
Jombang arane Jawa Timur latahe uga disebut kota beriman bersihin kanan wis dadi nyatane kota santri ya pancen akeh pondake kesenian ludruk iku kabudayane ludruk Budi Wijaya iku ludruk andalane kang Masudi Purwangsa iku pimpinane dasare Pancasila beda pilandasane berjuang ningkat pembangunan Banten maju kota kabupaten Jombang. Inggih menika kula wau pasugatan bedayan Sekarsari serba-serbi ingkang dipun lajengaken keluarga seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Yo Nggih. wonten informasi wonten woro-woro. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Roso. Siraning suka kudu eling lan waspada bejo-bejane wong lali jek bejo sing eling among rasa nggih among wektu jumbuh kali kahanan sampun dalu. Matur sembah nuwun. Kula Mami Okta Serni merinti di malam hari. Lan kula Nengklingo Wijaya Ngaturaken sugeng talulan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kaula nuwun.